Bismillahirrahmanirrahim. Malam Jumat legi guys. Malam Jumat keramat. Oke, lagi mapak les. Les sih. Cah bocil-bocil les. Suasana nih guys. Bareng ayahi. Ora, dhewe. Loh, halah dolan rame kok. Ora, dhewe. Wani wae. Wani. Sesek motor rame lho, Jan. Eh? Wedi. Wedi wae. Angin. Nang endi? Gede. Le, iki mah ngapa les e? Les apa iki, Mang? Les apa iki? Tematik. Kowe wani apa ora? Lah aku ngetone Mbak. Mbak kurang suwi ya. Heh? Lah kowe dhewe iki. Piye? Dilu lho wani oh padang kok tak ngene kok kene ya. Wani murah dhewe iki. Gitu. Wes to blek tem tanco. Su. Oh kaget ra orang. Lah iki neng ngesorin jalan aku opo kerja tiba ya tasir Rizky. Aku tak ngubur opo gitu. Dang. Malam Jumat lagi. Eh? Apa nanti? Empat peda rono. Suasana malam Jumat lagi di rumahnya.
Indah Kartini. Wow. Iku mulo dhewe to lek itu takon anu pedae warane sawah-sawah opo-opone pedae les bonekne kapan iki mau heeh jerene terus ngobot beno lesne bonekne tiba apa manuk jerene eleh drama lho lek ngono eling eleng. Melaku. Ke apinya apa ngono iki? Kuwi apa tuh apa? Coba. Wah, coba yo. Kakak mau apa? Sosis sama. Lah iya sosis kabeh ngono kuwi. Lah iya maksud kakak mung sosis dan jupukno ngono lho. Oh, padha mbek rezeki iki. Gak bingung ya. Omong susu. Ya, Pak, mobil.